pendukungmu, Boy. Ini ya. Paling cocok. Tarung, Kang, tarung. 5.500.000. Tapi tak iki kisah selama. Lagi naik kayak iki endingnya kan kadang ngisor semangat, tapi tekan kene iki sama. Iki kok bubar menang kene. Cukup taruh rois kira. Gas 5 juta pertama, 5 juta pertama gas. Iya, lempar saja. Kalau kalungan Pak, mau sing wong-wong kerandune sing wingi sih.